Pun mangken lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man dzalladzi ya'simukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Qad ya'lamu Allahul mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala ya'tunal ba'sa illa qalila. Qul, ngucap sira Muhammad. Mesti ngucapo ning gone wong-wong sing takut kematian dalam berjuang. Man te sapa dza ya man iku alladzi ku wong utawa alladzi ku sapa wae ya'simu. Kang iso ngreksa sapa ladzi kum ing sira kabeh. Yujiru tegese nyelametno sapa ladzi kum ing sira kabeh minallahi sangking ketentuane Allah. In arada lamun ngersakno sapa Allah bikum ing sira kabeh, ngersakno misale su'an ing kerusakan, halakan tegese kerusakan, wa hazimatan lan kabur, bubaran, bubaran saka arena perang. Sapa zat sing iso nglindungi kowe nek Allah menghendaki kowe iku kalah? Au yusibukum utawa mekenakno sapa Allah kum ing sira kabeh bisuin kelawan to elek. In arada lamun ngersakno sapa Allah bikum ing sira kabeh rahmatan ing rahmat, maknane khairan tegese ing kaapian. Kowe tek wedi mati iku lha apa? Misale wedi mati ya tetep napa? Mati. Pira-pira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul, maksudnya mati jihad sing mesti bener ya maksudnya. Yang ngeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak, Kang. Sing mbok enut Kanjeng Nabi mesti bener ya, musuh Abu Jahal mesti salah ya. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten, musuhe mukmin ke ya mukmin, mukminem ya abal-abal, musuhe ya rondo abal-abal, kan ora jelas benere, ora jelas. Salah, berhubung ora jelas kudune sikap kita ya ora jelas. Dadi ora oleh tukaran saiki kok tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah, dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten, teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe pede-pede piye? Ora jelas. Ora jelas ya kita sikape ya ora jelas saiki nganggo hukum sosial sing normal, nak apik ya diapiki. Wis. Nak kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae, gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kula terangno. Jadi nak ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah, nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngono iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, mbek kula kiai lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam lemah iku welasi hak. Jadi orang-orang malah aku salah no pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur, jebule gak nyaur, aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalahno aku. Lah ya lah didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong mbok tagih iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye dhuwit iku kabeh wae pangeran. Sing digawa Mustafa wae pangeran, sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah itu mlebu ayat wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum. Jong, nak kowe dhuwitmu akeh, sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ebrokno, mbok sedekahno luwih apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah, wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergensi kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nah aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngarang ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nak ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ora ono kena mosok ngono. Iku aja mosok sak Indonesia sama mosok melarat nganti ngono. Nah, Kita-kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontono tenggene dawuh kitab Hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat ku apike wae elek, apa meneh elek. Iki kula bolak-balik, kula tak eling terus dawuh bapak. Ha, ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah ku ya apik, tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjidnya dikangkangi. Iku mbok istiqomah, mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imam itu tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imam ora gelem pensiun, alasane istiqomah. Nah, teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwek khutbah, "Tiang takwa watuk." Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno nganti bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, koma, mlebu swarga. Pas muni "tiang takwa watuk", terus ujung muni "Allah mlebu swarga. Terus dari mama ya baleren, Mbah, dadi khutbah. Akhirnya kalimatnya kacau. Ya mas, maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk, watuk gigil. Terus no. Kacau, kacau, kacau. Nah, ini seperti ini istiqomah apa moh kalah mbek wong liya? Moh kalah. Tapi mbok arani elek, wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir tuh seperti itu. Kowe ngritik wong tua iku ya salah, ya ono bener, ya bener ya ono salah ya. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih, madhabuna shawabun yahtamilul khata wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Kalau kita sedang berijtihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi ya mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar, mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, oh ya repot. Ini saya punya cerita ya, saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kitab. Jadi pokoknya seru. Ayat. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, "Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi." Pertanyaannya kok sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Gitu. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini ish kariman au mut syahidan. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu. Terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku Ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh Ruhin karena Ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Wah, ini demi hak. Hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini, yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah, itu contoh karena ini taruhannya nyawa, dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontohno gini, kowe PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kowe dipateni toko mata ini. Pertanyaannya Pangeran, demi pitik wae kok paten pinaten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya. Sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah, itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama, anggap aja podo bener itu sahabat masalah ijtihad. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang wadihah, yang jelas, karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi Begitu juga dalam imam masjid, dalam sodako. Misalnya gini, saya sering ditanya orang, "Gus, zakat itu apa dikekno panitia masjid ta dilakoni dewe?" Nah, kowe takok drengki apa takok apik-apikan namanya? Nah, kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak, Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin tuh ponaan saya atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung, tapi kalau ponaan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya, ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas, dahulukan dzil qurba, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi satu kampung itu nanti ponaan saya untuk 25.000. Itu ora kena nggo tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman sak jutanan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini, coro wong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah, sing penting sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini. Ini dengerin nih, yang ada di Mu'in, di I'anah. Zakat itu asnafnya akan delapan. Pinten? Delapan ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fukara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya tuh ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus ngerame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedok ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoknya sebagian itu ya ora islami banget. Ambek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil, tak ceritani ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu, Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya Madinah sampai Yaman jaraknya coba bayang zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jasa zakat tuh ono pantese. Tapi kalau amil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, thenguk-thenguk mbek rokokan, terus ono sing nyuguhi kopi. Terus ya sita itu sithik-sithik ngono iku terus. Lah iya, misalnya terus ana Kiai Mustofa Dar, iku ya amil, Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ono bener ya, nyatane amil tenan. Terus kula di pendapat ora amil. Wong ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kok untuk zakat. Oke. Nah, terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo, wong kere ning desa iku 400. Enggak, tak latih kowe ben pinter, senengan wong ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400, berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Pakanan doro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo, nak sing melarat 800 seperempat. Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seperempat. Iku apa pakanane manuk doro? Ayo jawab saya, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil yo masuk akal. Piye-piye podo-podo fakir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata, sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame, kalla bal la tukrimunal yatim. Nak ngekeki iku ana mulyanone. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyakno tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Lho, paham tenan to ora ya? Lah, ngono iku jenenge ijtihad. Ijtihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yuna shawabun yahtamilul khata wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi yo mungkin salah, tapi kowe salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku ujug-ujug ijtihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ono sing bantah, ora ono hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sithik-sithik kan nyempriti hadis. Nah, ya ono bener. Terus ono wong nih sing pendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasanya wong untuk wong sugih iku diburuhno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburuhno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kere diburuhno wong sugih. Ya kadang ya ono salah, atau diburuhno lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misalnya, ya ono miripe. Lah, itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku shawabun yahtamilul khata wa khata'un yahtamilus shawab. Sehingga mulai dulu ulama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah, ya tidak kunut. Padahal beliau orang yang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karuan wis kapundhut ditanya, "Limadza la taqnutu ya Syafi'i ya Aba Abdillah?" Jolane, "Ikraman li hadzal madzhab." Aku ngerkani madzhab iki. Terus tak tonton meneh, iki kowe nek ora paham ya buangeten. Kowe sholat duhur dengan sadar satu rakaat rukuk dua itu sah apa enggak? Loh, rukuk dua kali kan? Di rakaat ula, kowe rukuk dua kali sah enggak? Menambahkan satu rukun, rukuk. Enggak sah. Sholat tuh batal dengan menambahi satu rukun. Jadi kena rukuk dua kali, sholat duhur loh. Sah enggak? Enggak sah. Nambahi sujud tiga kali. Enggak sah. Karena termasuk sholat tuh batal dengan menambahkan satu rukun. Yang amdan, sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? Empat. Wis yakin? Wis tak takoki, Mas, jawab ya, wis keliru lah, kowe cah murid ta, masih brengosen kan murid gitu. Takbir patang rokaat itu rukun apa sunat? Rukun. Ning bab sholat jenazah takbir empat rokaat itu, sehingga dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya empat, yaitu takbir empat kali yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa engkek cek donga meneh. Sebenarnya di Mekah, di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung, takono sing tahu-tahu haji ya, bar takbir keempat sing tahu umroh. Nah, di Mekah langsung salam atau apa donga? Langsung salam. Tapi datang Indonesia donga. Jadi dongane ping pindho ning sudah sampean yakin kalau empat empat tadi rukun? Tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai lima kali atau enam kali, batal nggak dalam sholat jenazah? Lu enggak jawab saya. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena Allahu Akbar mujarradu dzikri. Iso wae dekne nambah Allahu Akbar ra niat rukun, tapi mujarradu dzikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun, sehingga kalau nambah itu ya batal. Wong berarti nambahi rukun. Lah, iku jenenge pendapat ngono ya mirip bener mirip salah. Lah, wong awam-awam koyo kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah, iku elek meneh. Elek meneh, elek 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 wong ya kowe iku. Angger menyangkut dhuwit ngono ae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Wong elek meneh kan neraka. Ngomongan ngono iku mari neraka. Lah, seperti itu. Terus tak bedheki meneh misalnya. Gak jawab ya. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat, sholat maghrib lah, atau sholat isya, atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Nggak jawab saja. Pertama. Terus Mustafa ini, Mustafa jenggot ini, Mustafa ini, Mustafa, tapi jenggot itu sunat tuh, muni jenggot mau ngenyak, mau ngelem raro aku. Ya Mustafa ini kan sering jadi imam ya. Nah, Mustafa wis salam, wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, niki apa wabarakatuh? Kowe biasa apa? Warahmatullahi, sauni-unimu maksudnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam, statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak, jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rodok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Nggak, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Kowe makmum sapa? Makmum Mustafa. Lah, saya wis ora sholat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak sholat? Aneh enggak? Kowe ora ro aneh mergo kowe iso ngaji. Lah ya, kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe terus ngrasa aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nah eling tapi ya. Ya, setelah imam salam itu dia masih sholat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal, pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Mau wis ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Imam mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu min mutammimati sholat, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ya ora batal. Lah, ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ora mutu mau ngono kok dibahas, sing ora dadi dhuwit. Lah, iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro ya, sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di Pondok Sarang gitu, separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Wis ngono ae. Jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih, wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Nggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ndak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah, yang seperti ini kowe kok pede pede mbahmu, wong padha kaya iya, kaya ora. Ini, Mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede pede mbahmu, wong ora mesti bener, ora mesti salah, kowe kok pede. Kaya perang zaman akhir, kowe kok pede ku piye? Misalnya kowe kok gething partai tertentu zaman akhir, kok iso gething ku piye? Kok penggaweane nganakno dangdutan. Lah, masamu sing delok partai iku tok. Iya ta ora? Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki senengane nganakno pengajian. Partai sing mbok musuhi iku nek pas pengajian yo teko. Wong-wong sing nekani pengajian pas dangdutan yo teko. Wong majemuk Indonesia iku ngono. Paham ya? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap iku ora iso karena potensinya sama. Makanya masyhur ya, dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur itu. Syaqiq Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita, dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung, itu patah sayapnya satu. Patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini, ada beberapa burung yang menangkap belalang, kemudian dikasihkan sama burung yang cacat tadi. Singkat cerita, yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syaqiq Al-Balkhi terus punya kesimpulan, gak ono gunanya aku jadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Setelah rezeki yo ono wae. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Kena roh ya bangetan. Itu tokoh sufi terkenal namanya Ibrahim bin Adham. Setelah matur, "Ya Guru, saya memutuskan jadi orang sufi, nggak ada gunanya saya nyari uang banyak, ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar." Mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa? Sampai gurune diguyu-guyu. "Piye, kowe iktibar mbek manuk sing dikai mangan? Wis jempor lah iso mangan." "Nggih, ya Guru." Digoblok-goblok. "Bocah kok goblok. Limadza la ta'tabiru anta bil mut'im." Maksudnya, kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan? Kok ora ngidolakno sing memberi makan? Ngaji le, Cung, Cung. اليد العليا خير من اليد السفلى. Iktibar kok ambek sing dikei. Susah apa sih iktibar ambek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat sing ngekei iku. Bersosial tinggi. Aku apa niru sing tukang ngekei. Ini kan contoh. Ada orang yang cara berpikir niru sing dikei. Jadilah makhluk-makhluk pasien. Paham ya? Tapi jare bro, lah apa kowe kok itibar mek sing dikai mangan? Lah padha-padha itibar atuk sing manuk ngekeki mangan. Wong Nabi dawuh اليد العليا خير من اليد السفلى, sing ngekeki luwih mulya timbang sing. Semenjak itu tobat. أنت أستاذي حقا, jenengan jan guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar yo salah alamat. Kayak mau, kayak makmum, amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imame wis bar. Mbok enteni apane, wis ora imamem. Tapi wong dekne urung salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dienteni, wong piye-piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo diri, apalagi ngambil sikap nopo ekstrim. Beda zaman Nabi, jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak sing ra wani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo belo Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Saya itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mbek mubalig ya ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukum kok nganggo podium tek akeh, nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato, maaf, ngaji Abu Hurairah ngumum nama itu hasanah ini Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin nggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Nggak jawab ya? Nggak mungkin. Tapi kayak gedeng sing gawa siar Islam yo mubalig. Sing gawa ramene dunya yo mubalig. Piye Islam butuh siar. Butuh rame-rame, mana nih siar. Ya sudah, kita terima, tapi aja mbok cocoki, nek mbok cocoki, lha ngapain nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC, macam-macam. Dan nek dakwah ngenteni ngono ora ya ora efektif loh. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah ndak? Ndak kan? Tapi kayak gedeng mubalig ya dosa, wong sing nggawa siare Islam. Dukung ya blek. Ya terus piye, Gus? Ya piye piye, biasa wae. Nak sing payu ben payu, kok agak payu dhewe. Ya biasa wae, ora usah disikapi karena ndak jelas. Lah, saya mohon sekali, zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. رأينا صواب يحتمل الخطأ ورأيك خطأ يحتمل الصواب. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar, tapi mungkin salah. Tapi pendapat kamu salah, tapi ya mungkin benar. Beda khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah. Jadi eling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang nggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhnya mesti batil atau mesti salah. Eling-eling ya. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang berdasar ayat ini terus kowe perang, merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Nah, cara Gus Ipul kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye, mboten. Intinya pokoknya kalau suwun sangat ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham gini, awas nak kowe salah paham. ولا يجدون lan ora methuki sapa wong akeh لهم maring wong akeh من دون الله sanging liyane Allah غير liyane Allah وليا ing penolong. ينفع kang manfaati sapa wali هم ing wong akeh ولا نصيرا lan ora sing nulungi يدفع kang nolak sapa nasir الضر ing bahaya عنهم saking wong akeh. قد يعلم temen-temen pirsa sapa Allah Allah المعوقين ing wong sing ngendon-ngendoni kabeh المثبطين tegese sing ngendon-ngendoni kabeh. Makanya kalau suwun nggih, jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewet iku ya bener. Nek dhuwit 20.000 kok dienggo rokok mbek ngopi. Ora nggo tuku beras. Lha nek gak ono sing cerewet ayo kacau secara ekonomi kacau. Tapi wong wis melarat ora oleh di hiburan rokok ngopi, ngono nak stres ya malah repot. Ya jadi ya supaya kita iki sukut ngono, ana khilaf ngono niku kita. Kulo sering dilapuri wong kula kiai. Gus, niku lho kandhani wong dhuwit mok 20.000 ora nggo tuku beras, malah nggo tuku rokok. Nah, jare sing lanang jape nak. Lah ya le Gus, Gus, kula niku santri, zina ra wani, dangdutan ra wani, hiburan rokok kok jenengan haramno. Nak kula stres yo malah repot. Iku kan yo koyok bener koyok salah. Ya aku akhirnya sing wedok tak omongi, mulane nduk, nduk, urip sing keramat, dadi gak gantung wong lanang, aku yo muni ngono. Mulane donya-donyane bapakmu uga mulai dadi duwe dhuwit, ya aja gantungno wong lanang. Sing lanang yo tak omongi. Kowe dadi wong lanang nak diwaneni sing wedok iku aja bantah. Kowe iku salah kok bantah. Ora Gus, atok kula siap menang, syaratnya tetep oleh rokok mbek ngopi, waduh matane. Ya alasane ngono. Wong sugih iku hiburane sakeh, Gus, duwe toko, duwe mobil, duwe apa. Hiburan rokok mbek ngopi kok ora oleh. Bar saya. Lah kula cek eling ben kula niku kenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Wis masyhur. Kula ditamoni kiai loro wis meh mati tuwek. Iku ngono, Gus, pokoke kula tangklet jenengan, anggere jenengan jawab terus kula sami'na wa ata'na. Kula niku kiai, Gus, hiburan kula rokok pojok langgar nak dalu. Iku duwe grup rokok pojok langgar, engko nak wis tekike pentek diusep-usepno tembok, pokoke ngono iku lara rapi ngono, ora nganggo asbak wis ngono hiburane ngono. Ya alasane ngono, kula niku kiai, Gus. Demenan yo ora pantes, ndelok bioskop ora pantes. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok musola. Lha iku nak haram pisan wis gak duwe hiburan. Mosok jenengan ijek ngaramno. Dadi takok tapi iya, takok tapi giring. Aku yang wis kanggo kowe gak haram, gak haram. Wah, anggere wong diceritani, oh, MUI iku salah, cara Gus Baha gak haram. Mau terus nyalahno MUI, padahal kula nggih setuju mek pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI yo muni haram. Pantese wong iku yo muni halal. Lah kan padha ora roh cara Allah piye, kan padha ora roh. Mau menduga. Nah, khilaf seperti ini tuh gak oleh, wong percaya diri itu ndak boleh. Waktu kalian ngomong ini, sholat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Sholat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak sholatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram mau wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpamane Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib mau 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ono sing ora madhep Ka'bah, kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Jare alasane GPS salah cara ya malas roh falak karo aku. Kowe ngaji lagi pirang tahun gegerem. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah iku wajib ainul Ka'bah nak kowe dekat Ka'bah iku ning jero Haram. Nak di luar iku cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, ora syatral Ka'bah. Mergo Allah wis pirsa umpama syatral Ka'bah, Ka'bah luasnya 16 meter, berarti masjid luasnya wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Kip sofi lho mbok bener lah, asal luasnya 20 meter tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak. Nah, luar iku kali sekian negara, oh dok Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkar jauh. Ya tapi nek ana sing nertibno kiblat ya keben, wong iku ijtihad ya oleh, kula ya setuju ben di kegiatan. Wong pancen tugase ngono. Lah kula sebagai ulama tugasnya ya gawe gampang. Ngger ngadep ngulon ya sah, kok repot apa? Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Sholat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo, sehingga sholat melengaklah sah, asal dadanya tetap madhep kiblat. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arabe muwajah. Muwajah sangka kata wajhun, berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak gak sah. Berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur rai. Lah, iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener. Rai ono mungkin bener, piye-piye bahasa Arabe muwajah. Muwajah iku madhep sangka kata wajhun. Misalnya kalau ini aku adep-adepan mbek Mustafa, terus kula melengos. Wong darani jek madhep ta ora? Ya jawab ya. Yo ora lek Kang melengos kok. Kita Gus Bak gak seneng mbek Mustafa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep ta ora? Ya boten, wis darani melengos kok. Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustafa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira. Gus Bak itu benci sama Mustafa. Bungnya pas ketemu itu melengos, tidak menghadap. Corong Jawa gak madep. Ya, dan itu kalimat itu sah ndak? Andai kan ada yang komentar gitu, sah ndak? Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, yo wis ngerti nek aku melengos ngene, ditakoi. "Gus Bak ning ndi?" "Ngarepe Mustafa." Cek melengos cek ora. Berarti angger wong madhep ngulon mbek dadane ya ngarepe Ka'bah, ya wis sah ngono cara. Bener gak kalimat itu? Lah, yang seperti ini bener-bener khilaf, kayak iya, kayak tidak. Lah, sing keliru wong sing ngomong ngono kok dibahas. Terus untuk opo? Lah, iku wis marka ini. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo, sehingga kita tidak pernah membatalkan sholat wong sing plengakan, asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam madhab itu, kira-kira seperti itu. Lah, yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar, kita yang salah. Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik iku dalam perang-perang sing mesti bener, musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda lah, dijajah Belanda, Jepang itu, kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Wis londo iku penjajah, kafir bisa. Jepang wis penjajah, kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi, kita ya bingung ya. Kita istighosah, Arab Saudi ya istighosah. Kene sholat hajat ben menang, kono ya sholat hajat ben menang. Lah, aku misalnya jadi ulama takok ya bingung. "Gus, bela sapa?" "Mbah, ora roh." Untung sing nyerang Londo mbek Jepang. Lha iya, umpama Indonesia diserang Arab Saudi. Kene diimami Imam Masjid Istiqlal, Arab Saudi dipimpin Sudais. Bingung gak kowe? Kono puape perang ya dalil, kowe ya balik kono salat hajat, kene ya salat hajat. Bingung gak kowe misalnya? Nek bingung ya wong ngawur kowe. Mestine bingung kok ora bingung. Ya pantasnya kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Mulane dadi kula suwun malih nggih, dadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salah, tegas bener ya. Tapi nek ora tegas ya kowe sikape.